Halo, assalamualaikum dulur. Piye kabare lur? Saya mawon lan. Iki ceritane aku budal kok omah arepe yang Kediri, arepe yang omah kelahiranku pas cilik lur ya. Nah, iki aku posisi ngontrak ning Tulungagung. Iki budal kok kontrakan arepe yang omah Kediri. Nah, omah Kediri tempate ndek Ngadi Mojo Kediri. Oke lur, iki acara yang ngadi aku arepe apa? Nekani undangan resepsi utawa rabi lur ya. Nah, iki sing rabi iki kancaku sekolah mbiyen lur. Plantaraku lur ya. Aku wis duwe anak loro, dah kancaku iki sik arepe menempuh hidup baru lur, alias rabi memulai hidup baru ya toh. Oke lur, simaan terus perjalananku lur ya. Nah, iki bocil dikempit neng tengah ndak iso meneng lur, deloken polahe. Oke lur, nah iki aku wis teko Lore alias utarane stasiun Tulungagung lur ya. Aku liwat kota iki lur. Nah, iki ruteku ko endi ko kidul iki, ko selatan ki ya ko kota stasiun Tulungagung ke utara. Nah, terus engko liwat Tanon lur ya. Liwat Tanon, Boro, Karangrejo yang utara neh jeli barno teko Ngadi lur, teko omah. Oke lur, ya dah iki perjalanan yo santai ae lur. Iki mari yo nggawa anak loro karo nggawa bojo. Sak teko-tekone lur, sing penting budal mulih slamet lur. Keselamatan nomor 1 lur. Piye lur, iki bulan iki akeh becekan sampean yo hooh apa ora? Wis tumpuk pirang undangan ae lur becekamu. Segarek lek sing wis rabi wis garek mbalek-mbalekne lur, klenger lur iki wulan iki. Ge alame kaya ngene lur, cah sekolah prei alame golek kerja yo kabeh sepi lur. Wis sepenting disyukuri ae lur. Sementing kehidupane dhewe iso tinggi mangan lur, kudu bersyukur lur ya. Oke lur, simaan terus lur ya. Nah, iki aku wis nyampe Karangrejo lur ya. Karangrejo Kucen, aras Karangrejo lor. Karangrejo nek loro lur, Karangrejo Cuwiri karo Kucen. Nah, iki aku Karangrejo Kucen lur ya. Karangrejo Kucen engko bangjo aku nganan lur ya. Arah yang jeli terus barono perbatasan Tulungagung Kediri. Nah, ke utara titik pas wingko desaku lur, desa Ngadi lur. Desa paling kidul dhewe Kediri lur ya. Kulon kali cedeke makome Gusmi. Sat iki lur. Leh kalem-kalem lur. Oh iya lur, iki aku sithik cerita. Iki lek ku ngisi suara lek kurang pas utawa kurang penak di rungokne, mohon dimaklumi lur ya. Malah iki sik proses belajar. Oke lur. Iki aku wis nyampe perbatasan Kediri Tulungagung lur ya. Iki jembatane lur ya. Jembatan perbatasan. Oke lur. Nah, iki aku terus. Nah, iki ngalor titik utawa ke utara titik iki wis teko Pasar Ngadi lur ya. Iki Pasar Ngadi. Nah, iki perapatane iki lek ngiri yang makome Gusmi lur ya. Nah, iki wis nyampe Pasar Ngadi. Cedek karo omahku lur. Iki ke utara titik ono wis omahku lur, bar niku nganan titik. Pengen roh omahku monggo pinarak.
pase lore desa, lore pasar ngadi, ngarepe dokter Sugeng. Nah wis ancer-ancere penak lur, ganyeng tenan. Nah iki aku meh teko kurang saidik. Nah iki ngiri titik sat. Nah iki teko lur, gubuk lur. Gubukku yo eneke ngene iki lur. Sementing bersyukur ae lur. Nah iki wis nyampe lur. Nyampe. Bocil-bocil sing kakake ora turu, sing adike turu ngelaser lur. Oke lur, nah iki aku marani Ajwa Firdaus lur ya. Nah iki omahe kayak duwe mobil nge-YouTube karo nge-Facebook. Muga-muga ketularan lur ya. Amin. Dulur-dulur muga-muga ya ketularan. Nah iki aku wis posisi yang main acara buan lur ya. Nah iki aku Ajwa Firdaus atau alias Bagus ya. Nah iki mantene lur. Nah kuwi lanang wedoke. Nah kancaku sak plantaran lur ya, kanca sekolah, kanca biyen ngumpulne layangan, kanca dolanan cirak, kanca dolanan gambaran. Lek saiki paling dolanan-dolanan ngono ki ora enek lur. Saiki usume dolanan cah cilike ceklane wis HP. Iki lur madang dhisik lur, madang dhisik. Piringe gede-gede lur. Sak wakul lek sampean kelar ngentakne, lek sampean kelar ngentekne jos lur. Ya kae enek mie iki maem prasmanan lur ya. Saiki usume wong acara-acara mantenan iki saiki maeme ngene iki lur. Prasmanan alias njipuk dhewe sak wareg-warege. Pokok dientekne lur. Berhubung aku wis mangan dadi njipuk didik lur. Sementing kelebon wetenge bendak keluwen ya to. Maem larang ya iki lur. Maksude maem larang iki njipuke semono. Nah, terus engko angkope larang lur. Tergantung biyen dhek ketumpangan lur. Kuwi lho wajahe Ajwa Firdaus lur. YouTuber, Facebooker sukses lur ning desaku termasuke. Oke lur, kae biduane monggo sing pengen nyanyi. Monggo lur. Aku ra iso nyanyi lur. Nah, kae. Oke lur, matur suwun wis mengikuti aku sampai akhir lur ya. Ojo lali di-like karo di-subscribe lur ya. Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.